Sutresno Sandiwara Basa Jawi sugeng pepanggihan kalihan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Kluring. Samangke keparinga kita ngaturaken lampahan setya ing jaman rumeksa ing rasa. Anggitanipun kelompok kalih saking kelas 9F kanthi sutradara Sirahasya Felicia, asisten sutradara Diah Ayu Catarina Prasetyo, efek, musik lan mixing Amada, Sindita, Catarina, Ichiro, Lintang, Sira, Syafirli, lan Zivara. Sandiwara Radio menika dipundamel kagem jangkepi Gladhen Pasinaunan Basa Jawi wulangan drama modern ingkang kaampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Dik, saben aku nyawang ukiran iki, aku ngerasa kaya bapak isih nenggoni awake dhewe. Nggih Mas, nanging kayu menika mboten saged selak kalian umur. Sampun kathah sing dipangan rayap. Iki sing gawe atiku abot. Nerake bangunan iki butuh raket sing ora sithik. Nanging aku ora pengin njaluk sumbangan sing malah rusak tatanane. Pak, Bu, jenjang makat rumiyin. Oh iya Bu, kaos kaki jenjang sing anyar wonten pundi? Wonten lemari ngajeng, Nduk, sing teliti yen goleki. Pak, mbok niku bangunan boten usah dipun kuwas. Nduk, kayu jati iki duwe serat sing dadi cirine, yen dicat malah ilang ayune. Tapi nggih niku Pak, peteng dadi medeni. Kanca-kancane Cinda boten wonten sing purun mriki. Wis, Nduk, salak telat sekolahmu. Pamit dhisik. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dik, apa bener zaman saiki wis ora butuh rasa sing jeru kaya ngene iki? Mas Panji, kula mbeta kabar bunga. Niki Mas Dimas, investor sing saged nggawa bangsal iki dadi emas. Sugeng siang Mas Panji. Wah, bangunipun fintech sangat. Nggih, potensi cuanipun ageng. Sugeng siang. Menapa ingkang dipun rasakaken? Mas Dimas badhe nyewa bangsal iki kagem pusat kuliner lan live music. Nanging kabeh sekat kayu iki kudu dibongkar kersane jembar. Terus kita badhe masang lampu neon warna pink lan biru. Estetika Jawa niku kedah dipun mix kalian gaya industrial supados laku. Lampu neon ing papan sing kudune kanggo semedi lan ngrasakake kasepen. Mas, sampeyan idealis sangat. Bangunan iki butuh biaya perawatan. Saking pundi duwite yen Mas Panji namung nunggu sumbangan? Kula paringi kontrak gangsal tahun. Duite saged kagem sekolah putrine jenengan lan renovasi griya ngajeng. Pangapunten, menapa niku mboten ngerusak warisane Bapak? Mbak Arum, Bapak sampun boten wonten. Kita sing isih urip iki sing kudu mikir masa depan. Setya marang bapak kuwi kudu soal wong sing wis mati, nanging tentang nilai sing ora kena mati. Aku butuh waktu. Din, iki yang diedit nganggo lagu remix mesti viral banget. Tapi yo kuwi, latare kurang werna. Mau Mbak Laras ngendika arep dipasangi lampu neon. Menawa bakal luwih apik nggo konten ya.
Makane dadi klub kelip nduk ilang wibawane. Dinda, estetika Jawa kuwi dudu tentang ngesemake meripat, nanging sing nentremake ati. Coba ngrungokake suara angin ning sela-sela kayu iki. Tapi Katari, saiki kuwi zamane visual. Yen ora mentereng, wong ora bakal ngelirik. Lah kuwi salahe. Wong saiki mung lirik ora gelem ngrasakne. Mangkane gampang bosen. Nanging Mbak Laras ngomong, omah iki butuh duit kagem neneni payon. Aku percaya, yen awake dhewe njaga omah iki kanthi tulus, Gusti bakal paring dalan tanpa kudu ngadol jiwane omah iki. Tapi bener uga ya. Pas hening ini gerakan Katari krasa luwih jeru ya. Apa iya aku pengen lampunya nurusak sepine papan iki? Mas Dimas sampun boten sabar. Niki suratipun. Yen Mas Panji boten tanda tangan, investasi iki ilang. Laras, eling ora nalika awake dhewe isih cilik, bapak sering cerita bilih saben ukiran iki duwe donga. Dungo boten saged bayar pajak, Mas. Zaman saiki duit sing gawe kita slamet. Selamat ing donya nanging kepiye karo selamat ing jati dirimu, awakmu gelem dadi wong sing kelangan oyot. Mas Panji sampun kakean drama. Pilih duit menapa milih bangunan sing arep rubuh iki? Bapak mboten milih duit Mas Dimas. Dinda, kowe bocah cilik, ojo milu-milu. Dinda sampun ngerti Mbak, Dinda luwih seneng omah iki peteng nanging ana bapak. Tinimbang pasang lampu neon nanging bapak sedih. Mbak Laras, delengan iki videoku sing wingi Kak Tari latihan tanpa musik modern malah ditonton ewonan wong. Jarene iki lagi estetik sing tenanan. Prayata sing asliku larang regane. Krungu kuwi wong njaba wae ngajeni, masa awakmu sing anake dhewe malah arep ngerusak. Mas Panji nyuwun ngapunten, kula nendes sadar bilih bangunan menika gadah nyawa ingkang boten saged dipun tiru. Matur nuwun Mas Dimas, menungso pancen butuh arta nanging boten kanthi ngrusak jiwa. Mas Panji, kula nyuwun ngapura. Kula kakean ngrungokake swara donya nganti lali swara batin. Ora apa-apa, Ras. Sing penting awakmu saiki eling. Warisan iki dudu nggonku nanging nggonmu lan Dinda uga. Kula tetep badhe investasi nanging sanes kafe. Kita dadosaken Bangsal menika pusat studi budaya. Kula badhe mantu restorasi kayunipun. Lan aku bakal dadi tim promosine. Sanggar iki bakal dadi papan paling apik tenan ing kutha iki. Wah, niku nembe jos. Gamelane saged muni saben dinten. Pak, Dinda uga badhe sinau nari. Kersane saged jagi omah iki bareng-bareng. Matur nuwun Gusti, kabeh saged rampung kanthi tentrem. Setya marang tradisi kuwi dudu tegese mandeg nanging mlaku bebarengan karo jaman tanpa kelangan jati diri. Budaya Jawa bakal terus urip. Para sutresna sandiwara basa Jawi mekaten pasugatan sandiwara asesirah setya ing jaman rumeksa ing rasa. Saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Tluring. Anggitanipun kelompok kalih saking kelas 9F kanthi sutradara Zira Hasya Felicia, asisten sutradara Diah Ayu Catarina Prasetyo, efek, musik, lan mixing Amada, Sindita, Catarina, Ichiro, Lintang, Sira, Syafirli, lan Zifara. Miwah para paraga
Dimas dening Amada Bobi Darussusamar, Mbak Arum dening Sindita Kesya Putri, Santi dening Diah Ayu Catarina Prasetyo, Bagus dening Ichiro Saputra Amor, Dinda dening Lintang Dwi Aprilia, Laras dening Sirahasya Felicia, Mas Panji dening Syafirli Dwi Atmaja, Tari dening Zifara Afrisa Junior 19. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi, mupangati lan dados penglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asusanti rum kuncara ning bangsa dumunung ing luhuring budaya.